Dinalah pas. Kok numpak motor. Lah budal kaya budal sik ngetokne motor kok siman kok tekone ya kok. Ngenteni manten, mantene urung mlebu manten. Soalipun Atmojo temanten putih. Kaderaken dene. Ibu Durugas larasati saking botok ingkang sampun biji. Lumampah arep tumungkul ing dalangan. Lumampah alon mengkiromo. Senten Pak Dewane barang. Debarde Ponorogo. Mbak Yuni. Kukno gembiroi manah diwus lakon nyawiji. Mering dengan telangingat. Mantannya. Pranawus Atu Kromo Dewi Satrio Tomo ingkang sesihir pun bagus Dedi Indra Kurniawan Atmojo Jalipun Bobo Subagio Ibu Kanti ingkang luji saking Kalimalang Supordi Pagi Soker jeneng ngono. Pun bagus Indra Dedi Indra Kurniawan jajaring Satrio Tomo ingkang badhe angayati baketani gesang ing yaning bebrayang ingkang badhe anda putranipun Rara Busra Silvia. Para tamu kakung Yah Putri ingkang pinantuing bagya kanthi lulus Raharjo Atmojo temanten kakung sampun kasuwanaken ing sak ngajenging wiwaraning bali pawiwahan ingkang salajengipun badhe kalajengaken upacara pasrah panonton. Pramila dumateng Bobo Basori mugi wonten keparingipun amasrahaken Atmojo temanten kakung ingkang salajengipun wanci sawetahipun tumapak ing adicara pasrah kula sumanggaken. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para alim saha ulamaipun, para bapak kini sepuh dherek sepuh ingkang kula bedhani, para bapak-bapak haji saha ibu hajah, para bapak-bapak yai saha ibu nyai, para undangan kakung semua putri ingkang kula tresnani, monggo kesarengan kata kesalahan Allahumma amin. Ini kula pinangka ketulisaning Pak Bagio saking Kalimalang, Kecamatan Sukorejo, Ponorogo. Kautus kapilih masrahaken kang putra ingkang
Banter Endra. Tutup kuping, tutup netra, ati loro manunggal dosa awuji. Bebrayan kungsi nadyo. Andung kapwahyaning mangsa kala dumawaing kodrat tepaning wahyu dibur kali mangsa Rara Desra Selviat sampun kepareng gaup kala-kala kaliyan pun bagus Dedi Endra Kurniawan anut satataning Syuting geden tak syuting. bos cumalis pinten-pinten upakarti minangka jangping dauping atmojo temanten sari. Tinggal yang ujung berjanji mata mantram basuki menengaken ponco indriya nutupi babawan hawa songo monggo minta marilah unduk ingatan kang murbing dumadi. Mugi-mugi putra temanten saringgih anggenipun badhe hangayati baketaning gesang ing madyaning bebrayan. Tansah pinanggih kawilujengan kabagas warasan saha katentreman. Anggung gandeng renteng-renteng wiwit ing donya ngantos dumeging belahan.
Prabu sampun jenengan kanthi asta kaya aturaken dumateng ingkang pundi sok blekuk datar wonten ingkang katiki lah punapa sarana kangen kakak itu tapi kas foto ingkang awujud kakang kawak dene kawak kawak kamu perlambang sakawak-kawak yang diberi jagung sekawak anggoli hati teman-teman antara sekali diserasa yang terjadi indra bernyawa tapi diri keadaan tutup dengan api mundur perjalanan wajah berminus kiri-kiri umumkan tapi di kapan buatan yang mungkin seniman wonten ing pangalingan api kula ngaturaken dumakaya dumateng panjenengan Ibu mugi kasunten wonten ing prajaring sisih wae pinanggang wonten ing raksa tendra sami ingkang sinekti tumpang sewa ugi tumpang sewa rasa ana rasane ana rasa ana rasa praktis karaosaken sesarengan saking papan kawan Atmojo tenaga saya sungkem marang ing romo iku kali Sitra hameluk lalah konjem ing perdiwadanani Kape nasta semua para tamu saking papan-papan pambyoro kadhawanti ingkang hamutu gati inten angaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pamit menggah peparingipun ingkang awujud punapa kemawon apa suyaka ibu yatim dalah para keluarga boten saged ngaturaken piwales ingkang awujud punapa kemawon kejawi amun sumarah keparingin Gusti ugi panjenengan sadaya pikantuk lelintu ingkang sak marwatipun pramila ndungkap jengkaipun para tamu saking papan palenggan sumangga kita tansah nuwun dhumateng pamiraning Gusti ingkang amurting gesah mugi jengkaipun para tamu saking papan palenggan punika ngantos dumugi ing dalemipun piyambak-piyambak tansah pinantuning suka kasuki kinalisaken saking sakataing rubete kula ingkang piniji ngaturaken menggah urut-urutane ngadicara wonten ing kalenggan enjang punika sadaya kalpatan punapa dene kiranging subasita kula nyuwun lumunturing sesamudra pangaksama ingkang tanpa beban sinaretan sesanti jaya wijayanti rahayu niskara pinangka panutuping atur kula billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kacicil magepokan kalian pamundhuting gambar. Ya yuk terus.
Bahan resep. Resep iki. Yo penumpak ngene dhewe-dhewe nah no menjawab kan ngomong. Gen ora ilang.